خمسة نطفي بها حر الوباء الحطيمة المصطفى هو المرتضى وابناهما هو فاطمة وابناهما وفاطمة Cili-mo kangge nyuken neraka kangge buka lawang suwarga lan nyengkalani siksane Allah lan nyengkalani siksane Allah aci-aci limo wujud manungsa linuwe ilmu sumber tulodo indak lakune ato ing Allah manah niate tansah waskita manah niate tansah waskita